sajarotin dolala. Paham? Masyarakat Banjar Dawa kudu dislametaken iman lan islame yen gelem slamet dunia kalawan akhirate. Sliramu saiki lupit repantak sangoni senjata kapak yen kepepet bebayan kapak iki bakal metu dewek sekal jiwa ragamu. Persiapan lahir batin ya. Saiki wis tak lepokaken ngisor kulit dhuwur daging. Atur nuwun Kyai. Aneng kitab Duratun Nasihin man rijal utawa pejuang lanang sing gawa kapak iki geseh atine gara-gara diiming-imingi banda dunia. Sliramu aja sampai geseh atimu anggone memperjuangaken imane masyarakat Banjar Dawa. Bismillahirrahmanirrahim. Maju asentem pulau lupit majuan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dadamu Nabi Adam, suaramu Nabi Daud, rupamu Nabi Yusuf, badanmu Nabi Muhammad. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sapan dulu, sapan deleng teka welas teka asih marang sira. Ingsun martek aji asbara bulan surya mantep jalmo asih. Kama tutut cabang bayi de wong sabuana kabeh. Welasa Asia Wedia karo cabang bayi mulupit saking kersane Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
punten Kakang Kampala. Kula niki ade tingkat jenengan teng Pondok Pesantren Banyu Bening, Kang. Apa urusanmu mrene maring Banjar Dawa ngobrak-ngabrik pasukanku? Papunten Kakang, kula didhawuhi Kyai Abdullah Ma'ruf supados panjenengan balik melih marang keimanane Gusti Allah, marang keselamatan Gusti Allah, mandeg anggone ngejak masyarakat Banjar Dawa nyembah kayu sidagure. Sing perlu den sembah niku Gusti Allah, Kang. Raimu sliramu ki ora usah kakek cangkem, paham? Ingsun ngejak masyarakat Banjar Dawa nyembah kayu sidagure. Ingsun dadi luwih sugih, luwih terhormat, luwih katon pinter. Kon melu nyobae, paham? Sliramu ki dadi santrine Abdullah Ma'ruf ki bakal melarat selawase, paham? Ora katon terhormat selawase, ora katon pinter selawase. Tapi yen sliramu melu ingsun Kampala nyembah kayu sidaguri, sliramu bakar luwih tersohor sekan Kyai Abdullah Ma'ruf. Pangapunten Kakang, kula niku langkung remen dadi wong sing katon bodho tapi ora gawe kerusakan. Percuma kula sugih tapi kula niku malah nyasaraken keselamatan menungsa. Percuma. Wonten usul fikih nyebataken darul mafasid muqaddamun alal jalbil masoleh. Menghindari kerusakan itu lebih diutamakan daripada mengambil manfaat, Kakang. Orang ajar sliramu ki ora usah nyeramai ingsun, paham? Minggat ora? Pangapunten Kakang, menawi panjenengan boten purun derek kula kedah rudo paripaksa panjenengan parat perjiwa begalan Brahmana Pati kantar bau cekel sabuk bilang tatu mamprung nyawamu lebih ajar sliramu lupit. Waduh, ngene pedang batir. Saya sakti mandraguna santrine Abdullah Ma'ruf. Saya ora mempan babar pisan. Goleti sing empukan, monggo. Saya pangapunten Kakang. Mandi-mandine kula, mandi-mandine ibu kula wong sing jujur. Parat saya. Waduh, kampake metu dewek. Kakang Kampala. Yeah!
Kyai Abdullah Ma'ruf niku sing sabar kula, sing sabar kula.